Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi adhaba anal hazan. Inna rabbana laghafurun syakur. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi amma ba'd. Kawlujengan karahayon punapa dene sih wilasanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala mugi tansah kajiwa lan kasalira katur panjenengan sedaya dalasan kula. Katur para sepuh bini sepuh ingkang kula bekteni, para tamu kakung mahputri ingkang dadkalingga murdaning akrami mliginipun. Katur Bapak Tri Raharjo sekalian garwa sak pangombyong ingkang wonten ing mrika lenggan punika dipun pangarsani Bapak Dr. Andes Abdul Rozak Magister Hukum ingkang kula hormati inggih kadang pisan sutresna. Saderengipun kula matur alhamdulillahirabbil alamin, puja dalasan puji syukur kunjuk wonten ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Agung inggih awit saking rumentahipun sih kawulasan rahmat putra diniyatipun panjenengan sadaya dalasan kula taksih kepareng makempal manunggal wonten dalem pawiwahan mriki kanthi kawonten ingkang wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Mugi-mugi Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah paring manfaat so barokah kangge pikajeng sae ingkang kita kersakaken sesarengan. Bapak Abdul Rozak ingkang kula hormati. Atur kula ingkang kaping sepisan minangka suli salira saking Bapak Lajima Sarjana Sosial sekalian garwa ngambali ngaturaken pambagya raharja wilujeng rawuh siranengan raos panuwun tanpa pepindhan suka beng manah bilih tindak panjenengan antawis 160 detik dumugi wonten ing tlatah omah limasan manggi wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Ingkang salajengipun mugi panjenengan sak pangombyong pinarak wonten papan palenggan ingkang sangkun kasamrakataken dumugi paripurnaning gati pawiwahan prasaja wonten ing mrika lenggahan enjang punika. Ingkang kaping kalipun salam taklim saking keluarga ageng Bapak Tri Raharjo sekalian garwa katur Bapak Lajima Sarjana Sosial sekalian garwa kula tampi kanthi salam kawalayan ki waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang salajengipun wasing wigatos rawuh panjenengan bilih wonten ing ri-ari kalenggan punika dinten tumpak cemenengan surya kaping sekawan wulan wujana warsa kalih selangkung panjenengan sampun nuhoni punapa ingkang dados panyuwunipun Bapak Lajima Sarjana Sosial sekalian garwa kanthi nglarapaken saha nyuwanaken Sri Pinanganten kakung ingkang sesilih pun Bagus Anggita Kurniawan Tanaya Putri kula ambali Tanaya Pakung saking Bapak Tri Raharjo Ibu Ismi Rahayu Widyastuti ingkang pidal monting padukan Donodan RT Gang Saliwer kalih Donodan Ngemplak Boyolali ingkang samangke badhe kaudhau panggihaken kalian Roro Hapsari Ayu Astuti Sarjana Pertanian Tanaya Putri saking Bapak Lajima Sarjana Sosial Ibu Siti Mulyani ingkang pidal wonten padukan jebol RT Skanwer 7 Donodan Ngemplak Boyolali kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim badhe temanten kakung kula tampi kanthi sukarenaning panggalih ingkang samangke mbok pilih sampun dumugi wahyaning titi mangsa kala upacara dhawuh panggihipun Sri Pinanganten Saribit enggal badhe katindakaken. Seru panyuwun saking keluarga ageng Bapak Lajima Sarjana Sosial sekalian garwa mugi panjenengan kersa paring jurung pamuji mugi-mugi lumampahipun upacara dhawuh panggihipun Sri Pinanganten Saribit manggi wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa lan Sri Pinanganten Saribit dados wahyu jodoh atut runtut rentungan bagya mulya ingkang sanetya rahayu ingkang sami kaesti enggal kaparingan pituwasing padambayatan ingkang sengga dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Tindak panjenengan ugi kinanten redana ingkang wonten delancang seta menggah wilanganipun mangkih badhe kula itang piyambak lajeng
syarat sarana jejangkapanipun palakrama ingkang boten saged kula sebat setunggal monggo setunggal sedaya angsal-angsal ingkang sedaya kula minangka tandha tresna saking Bapak Tri Harjo sekalian garwa kalian Bapak Lajima Sarjana Sosial sekalian garwa. Mugi-mugi Sih Kadarman panjenenganipun ngamal kasanan ingkang sengga pikantuk leliru ingkang setraju saha ganjaran ingkang tikel matikel. Bapak Dr. Andes Abdul Rujak Magister Hukum ingkang kula hormati, wonten ing ngayun panjenengan mratelaken babagan sowan mbok bilih tindak panjenengan mboten wonten kirangipun, mboten wonten lepatipun, malah kepara saking keluarga ageng. Bapak Lajima Sarjana Sosial lan sekalian garwa enggenipun nampi rawuh panjenengan kathah kekirangan ing samkawisipun wiwit saking gubuh, lungguh, suguh lan pangrengkuh kula minangka sulih sarira saking Bapak Lajima Sarjana Sosial sekalian garwa nyuwun lumuntring Sih Samudra pangsama. Panyuwun panjenengan dinten benjang-enjang dintenipun Dite Palguna Surya kaping gangsal wulan wujana warsa 2000 langkung tabuh songenjang Sri Pinanganten sarimbit kasuwun kalarapaken kasuwanaken wonten dalemipun Bapak Tri Raharjo sekalian garwa ingkang saperlu badhe kawiwaha kanthi upacara boyong temanten badhe kula tindakaken, badhe kula estokaken. Mugi-mugi titi acara boyong temanten manggi wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Mekaten lan semanten atur kula minangka sulih salira saking Bapak Lajima Sarjana Sosial garwa katul Bapak Abdul Rojak Magister Hukum ingkang kula hormati. Minangka pungkasanipun atur saking kula pribadi, minangka talingipun basa saking Bapak Lajima sekalian garwa anggen kula matur tartamtu kathah tuna tunggapi atur tutur kelantur lantur kiranging suba sita ingkang singlar ing reh tata krama jenang sila water parisundiran apuranta menawi wonten atur lepat kawula. Babat puput pepuntanipun atur kanthi asasanti rahayu. Rahayu, rahayu ingkang sami pinanggih. Akhirul qouli, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.